Saha Wakil Bupati Grobogan kadherekaken para punggawa praja saking Kabupaten Grobogan saeka praya Hamangyu Bagyo nderekaken tindakipun Bupati saha Wakil Bupati Grobogan sedyaning kayun Hamboyo Grobok saking Grobogan tumuju ing kutha Purwodadi. Hamengeti ambawarsa hadeke Kabupaten Grobogan kaping 300 ing Surya 3 Maret warsa 2006. Kandheng tindakira Bupati Grobogan sekalian garwa dalam Bupati Grobogan sekalian garwa sapanderek kaduran lenggah ing palenggan ingkang samekta.